guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Nerati, channel yang siapa juga dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi hari ini alhamdulillah full tim guys. Iki sementara Tata nyeting Indonesia karena iki kok gak ketok kabeh. Waduh merconan kabeh guys. Caca tuh cerdas. Oke guys, jadi hari ini iki ceritanya Mbak Mano sedang ada di sini guys. Dan Mbak Mano iki pukul menunjukkan jam 11 siang. Tapi Mbak Mano belum bangun guys. Kene tekan kene sepi hening mau main-main. Terus Mbak Mur mau tak pikui masih tidur. Iki kene ngajak Mbak Mano apa iki ceritanya guys. Komen apa? Ganggu sih dong. Aku sih. Aku sih. Kene senang sih. Senang dengan Mbak Mano. Senang Mbak Mano. Kalau musik senam kan ke kopirat musik senam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dim kurang ajar. Sing kaki. Bener. Ya Allah, guys, perah kuwi sing perconan cah umur pira? Aku patang tahun, guys. Oke lo guys, nek ngono lo guys, sik tak zoom. Tak zoom guys di situ. Anake Mbak Deni, anake Mbak Isma. Oke lo, bocah piro leh kak kuwi? Ayo. Ngiwasi tapi kayak ngiwasi guys. Ayo. Bocah gak duwe wedi. Biasanya sampai 10 gak sih? Ya nek pengen banter, bergidir. Pecat nene, bergidir. Kayak Sukma tahu gitu. Berarti kudu lah. Tahu api perah. Aku ya tahu. Api perah. Gak pertus tak? Terus lah. Heeh, disemprot. Apa sing disemprotno apa nih? Pertose. Anu nih, disemprot ning ndi maksudnya? Ya ning percone kuwi ya, ning tabune kuwi. Kene malah ditekoki krungu apa ora aja. Ora krungu le, ora krungu. Orang banter. Ora, mare kedap suara kok. Oh iya di. Iya iki, guys. Ceritanya piye? Lah yo kene seneng. Yo, kudu senang. Heeh. Tapi copyright ora. Kan kalah karo suarane kene engko bianter mesti. Ning ngarepe. Heeh, ning ngarepe Mbak Aku Mano. ngene, cara aku ya. Iya. Kita pikiran kuwi engko nyetane ning TV. Oh iya. Kene nek TV le apa? Asu. Boleh. Boleh. Nanti kan suara kita beledek banget. Ini Kok sing nyuting bener ae. Asu. Ya ora, aku syuting lah ya ora kok pojok ning sing pojok lho ora. Kamar pojok. Aku awakmu mlebu sik syuting ning kamar pojok, ning pojokan aku tak mlebu Caca. Oh ning ngadep-ngadep. anu ndek iki teng kamera ngerti kok. Niku ndek sing nyipot. Anu, Apa ndek sing nyekeli? anu terus ada nyekeli apa? Kok gak sih ide mari poso, guys. Kene sih gak poso ae wis, dia ben nyekeli kamera ngesakno mesti kok nek melok senam ngelak, wah gak sedep poso gitu. Korek tuku es ya? Oh iya. Aku seneng ya. Tanpa kita bersusah payah menjadi setan, Dia dia yo wis nyetani awake dhewe. tahu yo. Tahu kene iki poso kabeh. Dia masih nyetani mbak-mbak iki. Lah iya. Sing nyetani Cah mbak-mbak. kendel deh. Awal kali. Ayo Mbak, es. Iya, angger kontane tak delok cah iki dadi setan Ayo trae. Mbak tuku es amen ngono yang bener masalah. Tapi dia kuat akhirnya. Masya Allah, tabarakallah. Diinginane wala Perkara enak aku Mbak dia Iya, sungkan. Apalagi kalau ada Umi, aduh tambah sungkan aku. Dia banget dia Umi. Dia ini kayak Umi pas Umi gak masuk dia bener-bener kuat tahan. Tahan Sumpah kuda. aku gak melok kayak. Iya, tahan kudaan tenan deh. Calor lagi. Aku tak sing ngombe. Soalnya yo mang ora poso. Wis mana yuk? Iya. Kita mulai. Mbak Mur. Kum tanya. Rasanya ceknya Lompongan ya, lompongan. Udah yuk kita arahkan. Sesukan. Langsung ya. Oke guys, ditunggu lanjutannya. Langsung ya. Oh langsung aja. Langsung aja ini Mbak. Yes. Mbak cantik sekali kameranya. Pusing lah.
Biji guys. Berunggu berunggu. Kok ini utara nih? Sebelum melakukan senam, mari kita berdoa. Senamnya lagu nek kabeh, Beb. Satu dua, oh, gaya pempes kabeh. Ini, gelem aku. Siapa? Gimana gue main? Sampean ngono kae. Enggak, ukurannya sampai. Masa biar aku kewer-kewer. Ana wong turu kok iso. Loh, kita
harus susah. Kak. Ada sampai. Ayo kamu salah sih. Kak. Cuel banget. Tapi itu cuma di mana? Bukan dengan cuel nih. Aku kaget aku. Enek wong turu kok iso koyo ngene. Gelem aku senamnya gawe iki sik. Oh, biasa tak. Sedang digawe sik setak. Nyes. Nyah gawe. Gak iso. Gawe sik lagi gelem senam aku. Ayo senang banget. Orang sedih tak lu ngatokan ki banget cuma Allah ya Allah dosa orang iki ngerjain wong tuwek. Wong tuwek kok betulane. Sampe ndi apa? Maksudmu ke podan kok iso malah sampe biyane ya? Ampun. Mbak maaf ya. Iki butuh mangan kabeh to ki, Caca. Ya butuh Biasane cah loro tok iki keri-keri biasane iki. Iya, iki genteng Mbak Mano sing ngopek kei mangan kata ya. Kayak iya. Soalnya ditekoki ngono ya Kak ya. Enek wong turu iso brak-brak. Isu-isu. Iki nek pagi iki kita senang pagi iki wis jam berapa lagi? Wis siang ya. Wis duhur. Loh, wis duhur. Lah iya Mas, jam 19.19 to kok iso senam lho. Lagi kopi Senam soalnya. biasmu iki wae wis soalnya. Kok gel aku. Ayo nak 1 2 3 4 5 6 Mbak, ini Mbak Umar loh, Mbak. Lah aku ya senam kok. Mbak kendung-kendung. Wis trek wale. Endi? Lah iki wale. Oh iya. Ya Allah kok dari gak sengaja ya aku. Ana rezeki biasa. Tadi apa dia bengi iki ngene? Ya ora ngerti kok. Turu kok kan ning kutha utara Mbak. Aku udah Kukupan. karo mae kok. Aku mesti ngemul sapa ya ro. Aku Iya. iki kok. Wah, apike kok mulai. Marah-marah. Ya wis melek. Jadi ki piye lho Caca ki lho. Iki ora keterangan standar iki. Iki Mas Wandi Kita sampai di keterangan Mas Wandi. jelas iki. Terancam iki sampai Terancam ki sampean rene. sampai di rene iki. Hidupmu tidak tenang, Mbak. Sampean rene ki Gak apa-apa, mandar, gak apa-apa, ngeprek aku gak apa-apa, tak kancing, mlebu tak kancing gregep. Terus apa ya? Kunjine tak guwak. Terus apa? Ben ra iso metu nang kene karo aku ben. Ben dadi adike Elsa. dadi tenan. Jadi kayak adik. Ya Allah. Bapak lu cek kriya-kriya, guys. Udah baru, guys. Wah, cuma dikit. Rambutnya baru potongannya kayak geremo. Tadi lo potongannya kayak oven. Kayak warung Misal Wejati ngono lho. Lu tau gak ning warung gede make ngawur. Gelem dek di. Gak gawe. Bosan gede mae, Mbak. Ketoke. Ya kayak rewer-rewer. Lah piye iki? Mae gitu aku. Lu pengen ndi? Ya, bikin. Ini gini. Dadi gore make. Make ngawur. Lah tak kira gini sampai itu kayak rewer gini. Lho, apa? Delok. Kayak potongnya wewe gobel. Susune terembus, guys. Gak gorku nyamur ya. Aduh, keluar, guys. Aduh ya Allah. Maaf ya. Oke. Kok Sampai makan kene kapan, Mbak? tidak mau guys? Aku bang ngeprank wae sahur. Biar balaskan ini berarti. Ben. Mak wedi masamu nek bengi. Apa tak masak pocong ya nek bengi? Ya masa? Gak. Lihat terus sampai tok gitu. Dedek kan bukan. Lah ya Pak itu CCTV ya. Ora ro, aku liwati kono kok liwati etan omah sing kono. Sing ngomong nguri. Omah kae omah letan mo. Jadi aku liwat etan yang melipir. Kan gak kita CCTV kan Gak ya bener. Kan sing sampai ini CCTV nih. Tapi kan Ya sampai tapi gak kita omah iki gak Iya, kita. pokoknya kan nggak tahu. Orang kok berdelok CCTV lah Mbak. Aku yang udah didodok wong. Dok. Siapa? Lipah. Masa lipah ya ini? Nggih, Mak. Gak percaya aku. Pak.
Begitulah pokoknya. Mbak Mano ki masalah nenek iki gak tau berkabar guys. Wah. Ujuk-ujuk tekan Ya, pokoknya. kok kabar Bukti dadi kabar. apa wis ujuk-ujuk tekan dhewe. Iya. Sakit wi. Kuning gede. Ayo kuning gede, Mbak. Kamu patahi kukunya. Patah terus gimana piye nek iso patahi? Ora. Guru apa kenak to? Ya. Guru anu ora. Hehe, blorot nek aku dene sebab kerja. Iya saya kita nendang kok ya apa? Kok pegel aku. Enak wong apa jenenge enak wong turu kok dilorot. Lah ora sadar 100% iki lho. Enak wong turu kok adene senam bajingan. Aduh semua. Terus diko sarapan Mbak Bek Manu. Poso. Poso. Makanya ki mung jam 3 ki mung ngeprank kok. Kok gak poso bener. Gak. Astagfirullahaladzim. Ayo nek kecuan. Gak. Tenang nih Mbak, apa galak Mbak? Astagfirullahaladzim. Di sini ternyata banyak demit. Mungkin itu malah kandangnya kok Mbak sampai ini. Salah masuk kandang. Saya kosong kita Mbak sing nyekeli kamera. Tapi Berlis dulu kan. Ora ngarah. Kita kan kecuan ya. Ayo. Alhamdulillah pemirsa. Ora dhewe ta daganganku. Ya Allah. Iki tanggal piro to? Tanggal 15. Oh iya aku ya men guys lah. Mikirnya bareng Mbak Manu guys ternyata. Kembang. Aku nek batur men ya melok men. Lewat ndi? Ini bos lewat-lewate. Enggak palu. Apa toh? Apa sih toh? Enggak lek sampe kan lewat ndi? Kan lewat ngarep. Lah aku ya lewat ngarep. Ngarep ndi? Ngarep omah. Kok Ya Allah ya. pokoknya nek batur em aku melok em pokoknya ora ngurus. Berarti ki kok gas kecuan Mbak? Gas. Direk. Enggak aku kosong. Oh, Mane-mane untuk setengah hari kok. pas beduk no. Ya wis nek no. Mbak Manu kayak nama tau? Pasti nak kira sama. Siapa Mbak Manu kayak nyokot? Malah berakot. Kan nyokot kur dilat. Ngelambuti. Lah, iya. Jessica. Kandani ya, Mbak? Kandani ya, Mbak? Cinta. Tapi, Mbak. Apa kowe kuwi nang lamuti jati? Astagfirullahaladzim. Aku lah toh. Aku malah mentok iki padahal. Kowe lamuti sapa? Saya ngomong iki lho. Kowe lamuti bagus. Gue titit ngono ki. Mbak Manu jangan ae. Gawe kamu PR dene kamu pengen ngetit ae. Ben kapok. Aduh ya Allah. Padahal sih. Nah, gulane penak. Ora katit. Dan tiba-tiba. Coba jurune nek isine tenan iki. Ora kok iso. Kaget iki lho yo nek ketok lho yo. Aurora aurorane kok koyo. Ya, wis tau ora aku. Lho kok buka Mbak Manu. Mbak, buat dulu tinggal, Mbak. Kae tak dibukane nek kebilan. Ya Allah. Lah kok padha wedok kok. Lali guys, Aduh, wedok guys, gak apa-apa. Aduh, gitu-gituan. Aduh, ya Allah, tengkuk aku. Sampai mulai sesuk. Iya, Mbak. Hah? Mulai sesuk. Enggak ya mulai kok. Minggu ya? Iki arep streaming jajangku. Jam 3 jangan lupa ditonton. Minggu. Channel YouTube-nya Manahara Official. Oh. Live streaming. Lu kok pulang berarti? Hah? Pulang. Iyo, pulang. Oh, pulang Besok, Mbak. Mbak Mano prai guys selama 1 bulan, iya, Mbak. Heeh. 1 bulan libur. 1 bulan libur. Lah nek ning kono gak ono sing malam apa malam songur. Eh. Enek. Aneh. Oh, berarti malam songur ono job ya, Mbak.
Nah, soalnya kira apa tuh? Cip osok. Ora tuh nikahane aja. Ning kene eneki malam Pas mau lebaran. meh Betul. bodo kabeh to sing meh nikah. Nikah kok bodoh. Arep bodo. Nek ora kuwi. Nek kene ngono Mbak. Ini sama Hamin 3 kok. Jarene dino apik ngono. Di akhir-akhir bulan puasa kuwi. Ya nanggap-nanggap ngono ya. Ndak, make up maksudnya Mas Kurang kok sih. Ijaban dong. Ijaban. Jenengan ada job malam 9. Pernah nerima job yang gini malam 29 Ora. malam bodoh. Gak tahu. Oh berarti dia Enak ya, Kene Allah. ngono Mbak. Pasti rata-rata nek malam 29 an. Heeh, menanku ya malam 29 soalnya. Iki rencana. Iya. Iki Mbak rencana iki. Siapa Tapi- lho, Mbak? Tapi saya boleh calonnya ini. Gitu Mbak Manuhara tuh tepat sekali waktunya kesini. Roh dine lah story-ne rom dino. Story-nya wis ngerti. Orang error deh kan pemirsa gak anu story di Mbak. Nih story WA ki nyepil-nyepil Mbak. Lah Mbak Manuhara itu sangat tepat sekali teh. Engko kadang ditukoni cincin kok ora didon neh. Aduh. Aku sing disikin. Kamu sih aku kan. Nyapa to? Aku nek makan takut aku ya ayo Mas daripada kene di roasting. Oke. Aku ki awakku dhewe iki lho kok aku kadang ditukoni cincin. Ora cincin nek kok cincin. Langsung nyantel loh. Gak apa-apa lah ya anak-anakku yang ngono iku kudu pinter. Aduh ya Allah. Wanita cerdas iki yang ngono iki. Wanita cerdas, guys. Kamu berpi Mbak Anu nih. Cinta rapi. OTW. Tahun iki ae. Tahun depan. Itu gentenan Mbak Mas Mbak. Oh, Masmu ya kerja. Anu Mas Mas Jaki. Mas. Oh. Nasi Mas lagi sih. Urut. Oke. Nunggu antrian. Ngono gantian. Ya pokok karo nyanyi. Iya. Nikah. Ben bisa ngundang Mbak Mano. Iya. Alah, nikah masal kopinya ini. Nunggu antrian ini untuk nikah masal. Ya Allah, ya Allah. Nah, aku gak perlu dibayari. Seperti ya Mbak. Ya, Tapi ya. tak tutup jadi kerak. Lah, kok pantas ya? Ya sudah guys, ini Mbak Mano biar istirahat dulu. Wes bosan iki kok kok. Yo yo kene kabur ya, guys. Terus aku yo kabur. Tadi kabur. Oh, Aduh, wes jawab kita. Nanti kita lanjut lagi ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.